เอาhadirin yang berbahagia, sambutlah ini dia suguhan tari yang pertama dari paguyuban seni Jatilan Tunggul Rukun di bawah pimpinan Bapak Daliman dari Pangrejo Unggul Harjo Cangkringan Sleman daerah istimewa Yogyakarta. Selamat menyaksikan.
As. Wah, as. Hey, oh. Mingkar mingkuring ukara akarana karnan marti siwi sinawung resmine kita sinukarta mereka tarta pakar tining ilmu kang tumrap ning tanah Jawa agama ageming ngaji wah hey ah hey wah wah hey ah hey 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 hey woi wah Cerneng Widotomo Meritan Kembo Kembanganing pambuti mongko nadyan tuwa pikun yen tan mirkani rasa yakti sepi asem bolir sopa samangsane pakumpulan konyakan gleliing oh iya awas
ingatan kasat moto sing tenggak sing ngawulu sing ngabau kabeh padha Hey,
maju kowe. Seblak godo sirahmu kowe. Ayo. Bentake cengele dina iki. Ha, wis, ha. Ayo kowe. Ayo, wae ya. What? Aja endo kowe. What? Aya. Yo kowe. What? Wela dala. Wes. Ayo. Sopo malang kadak ana ing ngarepanku iblis. Hei. Munyuk putih. Minggat saka papan kene. Ora minggat kelak untal yasmu dina iki, ha? Woi. Woi ya. Ayo kowe. Yakot ayo pancal kowe. Mudyal kowe. Hei, hei. Ayo, hei, harus apa ya? Wah, ya. Wah, orang gondo sepiro ya. Ayo, hei. Wah, iblis lan kowe. Celitisan yo. Kowe lah salah. Yo, hei. Pancal kowe yo. Mati lah kowe. Poplek dina iki ya. Woi. Yo. Wah. Guys, woi. Wah. Lha yo. Ayo kowe bot ya ayo kowe. Waduh yo. Bentakan bun-bun. Wis. Cumpleng sawat ra kowe. Ayo kowe, ayo arep nopo ayo. Asih, kowe ndak salah, ini-iningan ra karuan yo. Kowe ya, wudhu ya, pancal ya.
As. Melesat. Ayo kowe. Maju legane ati kowe. Ayo. Wet ya. Wis ya. Ayo. Oh, kowe tak panol pendian kowe. Ya bacengelmu moek-moek dina iki ya. Wis yo kowe. Mati kowe geletak. Oh, yo kowe lah dalah, kowe lah dalah. Ketheke wis kotekan nganggo manci. Lah dalah butane weh gojekan karo prajurit. Weh lah dalah ikete ganti. Mustakane ganti ember. Lah dalah podho keselupan bangsane alus yo. Ayo podho njaluk apa mumpung sajene sing jangkep. Adalah yo sing arep ngombe dhisik yo sing arep dahar prasmanan monggo. Mas aja lali menyane dicawisake. Wah jan nombe-nombene enak-enak. Oh ngasih glegeken. Yo, monggo, mundut ki Mbak. Wah. Ayo Mbah Ranti, ladeni. Lah dalah. Iki piye iki arep dangdutan apa bendi-bendinan apa nyepi sike? Nyepirin. Wah, oke. Cocok. Ya. Sing orjen yo guyu-guyu. Wah. Nggih, monggo. Dipun kersakaken nunjukanipun daharanipun. Ya, nggih. Sak wontene. Lah dalah. Kembange yo komplit. Minyake duyung yo akeh. Pirang-pirang pak, pirang-pirang kerdus. Sing reneng es teh ya. Asyik. Lemangan ketok enak nen. Ane sing ngrokoti tebu barang. Lah dalah. Ane sing dahar pitik urip lah dalah medeni wong. Wis dicokoti. Wah ya. Diserot getihe. Waduh yo. Wah, sujokne le nyokot le nyerot getihe nggon gulu. Wah. Nek kleru nggon brutu rak yo bahaya. Tas. Ayo, lah dalah medeni. Guys, yo ngalah, yule.
kuwi do ditawani kuwi do arep ora kowe yo. Glo do arep ora glo ditawani. Lho kuwi enek sing arep njaluk. Piyo lah yo lah yo. Yo lah. Wetengku mah munek-munek iki wae yo. Bayun. Iki lelakon apa Pakde? Yo lah jebulane pakanane iwak mentah, lele pah, pakanane iwak mentah. Bayun alah. Ayo udut sike. Wah, wis diladeni urung udute, ha? Wah, ompon. Ompon apa dereng? Wah. Oh, loro-lorone. Ning sing ompon ana sing dereng. Wah. Ya, udute yo nyampleng. Oh, salaman nggih. Kesetrum. Kesetrum lambeku iki. Lah, telo nyetrum lah. Le telas. Oh, memang wegah itu lah. Kesetrum. Nek pas salaman ya ora kok lho. Lah dalah le teles apa demite ya iki wah. Dayane demite iki mah wah ra umum iki. Nyetrum iki wah. Medeni wong napa kae jerit-jerit kae. Wih lah dalah. Oh, ngerangkul perawan iki ketheke malahan. Wih lah dalah. Awas. Halek kauri. Leng ngene iki rada suwe ae. Ojo mandek piye kesetrum ah. Yo. Mang, wedi aku. Anu sing ngendang genti salamono. Aman. Nyetrum yo. Ora ngono. Oh, ngono. Nyetrum ra, Lek? Ora iki nek ngono. Wah. Bob, ditawani. Ayo lah yo. Tulung Mbah yo lah yo. Iki malah Yo lah mbokmu. Yo lah. Ayo. Oh lah enak era jamak teliye wis arep ketok gak igah diseroti ae. Oh lah yo. Wah. Awas. Atus weh. Wah. Awas sing nggo HP. Ya, yo sing ngombe-ngombe dikersake dhisik wah degane jan seger tenan. Wah iya gluk-gluk ditawani nek iki. Ya. Ngene iki jane karo jejeran pentul tembem ngono jan nyampleng ae. Oh karis. Doyak-oyakan karis. Yo ngalah kae. Kae napa kae? Kowe munyuke malah oyak-oyakan kuwi. Oh karo Kang Daliman kowe lho kowe. Wah arep digerujuk. Keneng bahiran lho ki kok. Keneng bahiran mesake kuwi masukan angin kuwi. Kuwi wonge masukan angin kuwi. Ayo kowe tenan to keneng to. Wes. Ki kok mulai bareng wong blokean masuk angin yo. Lah tak mijeti barang. Ayo kowe. Keteke diawasi ora usah metu penekan gone lunyu. Wah, bahaya. Ayo arep bali apa urung? Urung. Oh, arep mulih ning ganggo. 13 jam kasare. Ya. Njaluk bende. Ayo Kang Bob. Njaluk bende Kang Bob. Wah.
tak tung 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 ya. Wah, gede.
pun Pak Dukuh. Wah, nggih. Wah. Wah. Krasa klasike ya. Rembukan ya. Tomboati. Ritari Tomboati. Selamat
kersane ngalah. Ayo, kiprawak kediang dina iki wae. Hei, oh ya. Was, woi, oh ya. Woi, la dala. Yo. Sok dia betul tidak ya, ayo. Lah, ais, ayo, ya. La dala. Ha.
Ah. Ayo. Bali ya, awas. Ayo. Diulati dalane alon-alon. Wah. Ya. Pas. What ya? What ya? Wes. Oh. Ayah. What? Wah, ayo. Hahaha. Ayah, what ya? Wes, ayo, lah, kalah. Wah. Wah, As. Ayo, Boncato saka raganing menungso kowe bali nyang papan dunungmu. Hah? Wah. Wah. Ayo. Wah. Ah. Saranane dina yo. Eling. Wah. Ayo, bali yo. Lah dalane mah ngasih lali kae. Oh. Ayo dituntun. Yo, ayo. Nglumpuk dhisik, nglumpuk. Gene. Oh. Ayo dong nglumpuk dhisik arep tak kandhani ya. Woi. Jejer. Nyuwun pangestu lan matur nuwun. Wah, mugi-mugi tunggul rukun sansaya ngrembaka, sansaya njayeng bawana. Nyuwun pamit. Wah, awas. Woi. Ayo.
kaping papat kutu weteng ingkang luwe kaping limo zikir wengi ingkang suwe ingkang suwe salah sawijine